orang apa pasar. Di sana pasar karo kadi orang nanam masjid. Niku istilah. Golek wong wadon sing edek karo masjid-masjid nggon ibadah, golek ta wong wadon sing ahli ibadah. Cari istri yang ahli ibadah. Insyaallah istrimu ahli ibadah. Amin Allahumma. Amin. Oleh wong wadon sing edak karo kadi, kadi nggon banyu, banyu nggon bersih. Oleh wong wadon sing bersih. Aja opro. Wis opo kempro ana karep wis utang entek. Sombongnya kaya gue bukan nasi ngomong. Lah, mau kotang sang lah, gue medek baik. Karena gue nolong-nolongnya baju ya. Boleh tanggung wadon sing edek karo pasar. Pasar nih zaman suwi Kanjeng Nabi tempat komunikasi. Komunikasi paling akurat seniki ya nang pendidikan. Wong tua kan di kemari, hei bokong, hei gedek. Tapi ini, sing bokong, hei, artinya sing duwe sawah. Karepe, nek cara wong tua guna, ya sing agama nek kuat, bocae tur berpilihan, ahli ibadah, bokong emburine ya mandan. Gue, karepe, gue nek cara ngendik wong tua sing dik Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi kan Kanjeng Nabi ngendika wong lanang nikah maring wong wadon kebanyakan seorang laki-laki menikah kepada seorang perempuan dikarenakan empat perkara li jamaliha karena kecantikannya li diniha karena agamanya li nasabiha, nasab keturunannya. Li madiha, dikarenakan ada hartanya. Di antara kriteria empat yang mendapatkan empat perkara, ya namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikatuk dari Khadijah, senajan dari Khadijah randa. Aduh, banda-bandu banda. Nasabe bagus, agamane kuat. We Kanjeng Nabi. Dan nyong karon jenengan kabeh kontirukan jenengan di Januar. Wis ketanggap aju ne, aju. Agamane kuat, inalah larat. Tenang el. Kau aju. Agamane kuat, inalah ya anak surah. Ini apa ini? Mula Kanjeng Nabi ngendika berdidati din nikau maring wong wadon sing krono agama. Wah. Yang ketiga, perintah Allah dalam Al-Quran mau wong dua, mau Kanjeng Nabi siki kari Gusti Allah bangkehu mato balakum minan nisa imasna wa sulasa wa rumba fa in hiktum anna ta'dilu fa wa'ida bangkehu mangkapa demi kasapa siro lanang ma ing wadon toba kang ayu jadi wong lanang tidak wini kamaring wong wadon sing ayu sing ora ayu ya aja ayo wong wadon seneng dong apa sing dimaksud ayu nang Quran udu ayu raine ayu ati ne ayu rai si bilang dinda kok mana telu bis pati lembrek sing dimaksud ayu apa ne ati bangkehu ma tobalakum minan nisa masna wong lanang didhawene kamaring wong wadon sing ayu atine sing mampu kena rabi loro wasulasa utawa telu
warubang utawa papat dadi wong lanang bojone kena loro kena telu kena sing mampu bojone kena loro kena telu tur kena papat wekutan. Jadi kan kau tekan rumah ngomong kalau ramah nek. Eh, ini ngasih kenapa anu ramah nek? Nukun noh. Ngomong nang bojone kerati dah noh. Roh, telu, papat. Tak apa priye. Nanti bojone di benen nyong. Dan terus? Ya, ini kan bakaru berarti manis. Mereka belum ngomong aja gue barang-barang. Ora wong pancen ora mam ora mampu wong ambil bentuk siji nek mangsane kondangan beleang. Jadi wong waktu nek mangsane kondangan pada mangat terus diwedo mesti muni. Dina anak konjangan, ramane, konjangan, milih anak konjangan. Dina anak konjangan, gue nanyumar sini. Yang kau jauh gelap banget. Jangan diinbok berkejar, kasih ngomong mangan. Akhirnya pada makan, duit. Duit, jangan bisa titipkan lagi, jangan kejar lagi ini. Ngomong jadi nek ora mampu ya siji. Ono dawuh saka ngarsane lagi Rabbi kalamonto jejaka palakrama amin ya manadya kang bagus akhlake kena lara kena telu temoko papat kudu wigati adang ing dadafir so dadang hukum ibut katur manten sekalian den sasmito yen dumidak norang adil mongko siji luwih utomo siji di rumah pas penganten kembali datang panjenengan. Anda statusnya sekarang sudah ganti. Kemarin Anda masih lacak, masih bujang. Anda sekarang sudah menjadi suami. S-nya siap, U-nya usaha, A-nya akan, M-nya memenuhi, I-nya istri. Suami siap usaha akan memenuhi istri lahir batin. Jangan sampai kena penyakit bakmi. Bakmi itu singkatan bobolan, rasa-rasen, kesen, males, isi banget. Nek ora paham takon bojone. Dong wis tepot bobolan, males, rasa-rasen, kesen, males, isi banget. Pol-polnya yang dibangun petek-petek. Bagaimana ini jadi tukang pri-prias. Suami siap usaha akan memenuhi istri. Kata orang Jawa, suami dikatakan jaler aja kelelar. Semangat kerja. Istri ingat selalu tuntunan Rasul Ilahi. Mengingat hak kewajiban paling besar bagi seorang perempuan adalah berbakti kepada sang suami.
kersane sing lanang apa jenengan kudu manut asal ora sesuai, asal sesuai dengan dasar agama. Istri, suami istri, jaler istri, es anes ri tendu. Dadi wong wadon sing gawe anes atine wong tendu, gawe anes atine bapak, awak lan anak. Matur karo bapake sing kepenak, esuk utawa mengko. Itu pasti adalah Ajeng Dahar cara ibu-ibu wong kene. Pak, menika sampun sinadya, Pak. Ajeng Dahar sendiri napa mangkane? Oh. Kula jarekaken napa mboten? Nggih, barang wong madang borong. Iki jere wong ora ten jeneng. Karo apa? Niku mrik. Itu pasti teng. Ngapunten Mas. Apa? Dinten wingi kumplit. Dino piye? Apa? Asal beli jalan utang. Lha kok mantong borong. Sampai aja kalau bapak, sampai aja kalau awak, jangan banyak tuntutan melihat hasil karya sang dua. Oh, sing solo, nyong nyong bunyi tolong. Tapi nek bojone Rika kok piye? Orang kaya gue kan? Mboten. Wis aduh, barang bengi distrik mati aduh tangga. Dasar anu wedi, ana wedi. Wis aduh tudung-tudung. Sing wadon mapan turu ru si demerem. Kowe sing lanang takon ditakon karo jinjit. Jinjit. Ramaner ngapa ramaner nindi batang budek jenengane wong murid pun nganggo bener e ya wong wadon kan gaweane pirang-pirang ora keton wong wadon gaweane akeh tapi ora kudu wong wadon mapan turu langsung merem wong anu kesel tendenan gitu kok nggih. Cilan nang sapa urung lampu bebis utuh. Bisa sampai suku duping papat. Jadi kan wong wadon gak enaknya banget. Orang itu tetap tuduna. Rika mau ini wong wadon, wong wadon, wong wadon. Sing tangi di sing biasanya wong. Sing mesu si ya wong. Nurup nanak ya wong. Ngepoki anak ya wong. Ngunggai ya wong. Sing jerengi ya wong. Nyapu ya bong, anak datang itu rucing dong akan ya bong, ramane bening ringit sing dong akan ya bong. Bisa kan? Pasti ya Rika. Orang berasa itu dong kenal. Dan kok buat sendiri? Terus dewek dong. Terus dewek ya. Dulu. Kau ini mau matang nake orang keton muda aja gampang nyalah na wong wadon wong wadon kawe nake orang keton Barang berjaga,
mandi. Boleh tak? Aku kehormatan sama Fiskia. Ya kamu sendiri. Apa nanti tahu tak? Kamu tidak jadi tampak. Kamu jangan mana mau. Hmm.